Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Al-Hikmah yang mudah-mudahan selalu mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Patut kiranya kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan kehadiran kita di malam hari ini dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ini termasuk golongan orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah nikmat sehat dan waktu luang. Meskipun saat ini banyak terjadi sakit, banyak tiang sakit, termasuk anak-anak juga banyak sakit. Ya, alhamdulillah kemarin kula juga sempat sakit kemarin. Di rumah tempat sakit, alhamdulillah sekarang sampun sehat sehingga saged ngaos teng mriki. Mudah-mudahan kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Nikmat sehat meskipun rodok sithik-sithik flu tetap budal, mergo isih kuat, isih ana nikmat sehat. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani mabunun fi makatsirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak manusia melupakan dua nikmat tersebut, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Kemarin kita pembahasannya sudah selesai, ganti bab yakni bab tentang masalah beribadah di dekat kuburan. Dalam hal ini lebih detail meneh di dekat kuburan orang soleh, ngoten nggih. Di dekat kuburan orang soleh. Kemarin tak jelaskan, tak kasih mukadimah sudah kemarin niku, bahwasanya kita tidak boleh membangun masjid di atas kuburan. Karena apa? Karena Rasulullah melarang diantaranya, dan juga ada nas hadis al-ardu kulluha masjidun. Bumi itu semuanya masjid. Kena bonggo salat, kena bonggo maca Al-Qur'an. Kena bungkus sholat sunnah, kena bungkus sholat wajib, dimanapun tempat, al-ardu kulluha masjidun, kena nggo majelis taklim, dimanapun tempat. Sampan pas ning sawah ning kono wis adzan, wis zuhur, wis berkumandang, wis sampean adoh lor adoh kidul adoh ke masjid, sampean salat ning nggone tengah sawah kono yo sah. Mergo apa? Al-ardu kulluha masjidun, bumi itu semuanya masjid. Illal maqbarata wal hammam, kejaba kuburan mbek kamar mandi niku sing kemarin. Lho nek dienggo salat gak oleh mosok ana dalile sing wong kadang jawab sing dimaksud itu gak oleh dideki masjid kan ngono. Gak oleh dideki masjid. Nek dienggo salat piye? Nek dienggo salat. Dene mune nek nggo salat gak apa-apa sing gak oleh dideki masjid. Misale ngono hadis la tusallu nggih ilal kuburi wala tajlisu 'alaiha. La tusallu nggih, aja salat sapa sira kabeh ilal kuburi madhep kuburan. Wala tajlisu 'alaiha, lan aja lungguh sapa sira kabeh 'alaiha ning nggone dhuwur kuburan. Lho, salat madhep kuburan gak oleh.
kecuali sholat jenazah. Maka apa? Ketika kita ini ada yang memperbolehkan beribadah di kuburan, itu harus mendatangkan dalil. Boleh sholat jenazah karena ada dalil dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Selainnya lain, oh berarti nek nggone madhep kuburan gak oleh, ya wis. Oh gak madhep kuburan, tapi kene kuburan aku ning tengah-tengahe, misale ngono. Ning tengah-tengahe, gak apa-apa berarti sing gak oleh kan sing madhep kuburan misale ngono. Ana aneh dalile nggih. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anis sholati bainal kubur. Rasulullah SAW melarang sholat di antara kuburan. Jadi uga ning dhuwur kuburane, uga madhep kuburan, tapi di antara kuburan. Yo ana dalile komplit. Dalil umumnya dilarang menjadikan masjid. Masjid iku yo apa ae bangku ibadah, bangku ngaji. Iku termasuk nek gak oleh salat oke ana dalile gak oleh salat nek dienggo maca Al-Qur'an piye? Nah, kan ngono neh pisan. Mesti ngono mesti. Dienggo maca Al-Qur'an piye? Boleh mboten? Nek dienggo maca Al-Qur'an padha mbek dienggo masjid nggih. Ning gone hadis iku enten la taj'alu buyutakum maqabir. La taj'alu aja ndadekno sapa sira kabeh nggih buyutakum ing omah-omahe sira kabeh maqabira ing kuburan-kuburan. Omahmu aja mbok dadekno kuburan. Lho ngono. La taj'alu buyutakum maqabir. Innasyaitana yanfiru minal baitil ladzi tukrahu fihi suratul Baqarah. Jadi innasyaitana yanfiru minal baitil ladzi tukrahu fihi suratul Baqarah. Sesungguhnya nggih aja mbok dadekno omam sebagai kaya kuburan, yakni sepi sangka maca Al-Qur'an. Berarti asal kuburan iku kudu sepi sangka maca Al-Qur'an. Mega piye inna syaitana yanfiru minal baitil ladzi tuqra'u fi suratul Baqarah. Sesungguhnya setan lari dari rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah itu termasuk jurus luar biasa. Sampean nek omahe sampean angker kaya apa bacane surat Al-Baqarah mlayu setane. Mulane nek sampean tuku omah kok omahe jarene sintru gak apa-apa, wacana surat Al-Baqarah mesti mlayu. Iku dalile kanggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak ngarah salah. Mbok waca ping pisan uga mlayu berarti sampean sing maca mungkin kurang khusuk, kurang fasih dan baleni neh waca neh pasti akan lari. Kula biasane nek marai wong tak kokon baleni. Mergo apa? Kadang-kadang sampean gak fokus, ngelamun, iku mungkin ada efeknya tersendiri. Setan mungkin isih urung mlayu. Jadi dibaleni. Insyaallah kabur. Anak bengi-bengi purik, mbok wacana ayat kursi nganggur. Wacana surat Al-Baqarah setan metu omah. Ya, penak iku wisanis jurus ora usah budal piye iki gone-gone bae golek nombenan ora usah. Oh, repot-repot sampean iso ngaji. Lah kok budal ning gone bae sing gak iso ngaji. Nggih mboten? Iku kan kuwalik le. Dadi wong santri padha iso maca Al-Qur'an, malah budal ning gone bae mbah mbuyut nggih sing gak iso maca Al-Qur'an gak iso. Kadang salat wae ora. Njaluk ning kono paling ning kono dipekno banyu genu ngono ae kadang ning nggone mbah mbuyute ngene. Mbah tiap desa wonten niku sing ditukang dijaluki biasane tiap desa wonten biasane iku pun menjadi sunatullah nggih. Sunatullah yakni lawane tauhid itu kesyirikan itu pasti ada nggih. Jadi ngono wacana surat Al-Baqarah roh setan blayu. Sampeyan harus yakin seyakin-yakinnya sampeyan engko lagak umpama sampeyan misale ana keluargane sing kegangguan ana gangguan gak apa-apa sampean bacakan surat Al-Baqarah. Ora usah nyeluk sapa-sapa yo gak nyeluk aku, waca dhewe. Pisan menter ping pindho-pindho menter ping telu menter ping papat terus. Sampai sampean lanyah mungkin mentere mungkin perkara sampean duwe dosa misale. Duwe dosa akhire kan ku gugurno dosa sik. Engko akhire lagi dikabulno karo Allah Subhanahu wa taala. Kok mari Bu wong bento mungkin misale di keluarga sing apa iku bento kerasukan misalnya. Nah, itu sampean bacakan ae surat Al-Baqarah nggih. Dan niku pernah tak praktekno ning gone wong sing bentone perkara ilmu kanuragan. Ya, bento ilmu kanuragan iki paling angel. Nggih, paling angel metune mergo masuke setane iku dikeki sajen gitu nggih, kei sajen angel metune iku nek wacana surat Al-Baqarah bablas.
Nggih, kula nate wis di anu karo iku suatu perguruan ya, suatu perguruan. Jadi perguruan pencak silat sing ana isine kodam-kodam, ternyata di antara muridnya ana sing bento dikongkon nyoplok ilmune digone-gone sampai ke pusat gak dicoplok. Tetep bento. Tambakno ning dinding ngantek bertahun-tahun isek bento, ngantek udo bareng malah pecahe. Akhire krungu-krungu jare nek diruqyah kenek, aku dikongkon ngruqyah. Bareng aku ron tak ruqyah gak piye-piye Pak tak ruqyah, tak wacana surat-surat biasa gak piye-piye Pak. Gak piye-piye. Menter. Terus akhirnya aku mulai tibake senior dari perguruan tersebut marani aku, Pak. Roh nek tak tambani. Roh nek tak ruqyah diparani, orang arah mari aku dikonokno. Lho Allah Subhanahu wa taala nek gawe mari tetep mari. Akhirnya kula nekat nggih, akhirnya kula budal nek mae wonge, tengok-tengok nek mae wonge maca surat Al-Baqarah nganti bar yo kudu kerasan. Surat Baqarah 3 juz ape? Nggih, 2 juz mbek 2 juz ambekan berapa lempir iku nggih. Ya harus kerasan nek mae wonge lah. Akhirnya tak wacana surat Al-Baqarah, Pak. Tak baleni mungkin nek mboten klentur yen 2 kali sembuh. Alhamdulillah sembuh. Maune tak wacana pisan gak sembuh. Akhirnya apa? Tak wacana wonge tak jak omong jare. Lho kene apa kok gak mire-mire aku kan ngono, tak jak omong akhire. Lah iki apa marai ngono? Iki apa marai? Oh, apa ning kono wong sing domah tak takoki. Napa Pak teng mriku Pak? Dene kan tak dibelok, takon belok kan Pak. Perkara gak mari akon belok. Ternyata ning ngisor nggon belokane iki dipendemi tumbal karo bapake digolekno ning nggone dukun. Gitu. Ben anake mari malah ra mari diruqyah malah gak mari. Akhirnya tak kon nduk ambek ning pojok-pojok omah dikai tumbal tak kon nduduk kabeh. Duduk kabeh tak buak terus tak ruqyah bacaan surat Al-Baqarah mari, Pak. Alhamdulillah. Tapi ora mung ping pisan perjuangan. Jenengan wis to. Jenengan gak usah ragu-ragu nek masalah ngoten niku nggih. Gak usah ragu-ragu. Jadi surat Al-Baqarah niku luar biasa. Sampeyan wacana ayat kursi nganggur misale. Wacana apa iku? Al-Fatihah misalnya saya nganggur, surat Al-Baqarah pasti itu senjata sing luar biasa. Maka apa? Setan lari dari rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah. Di apa nendi? Pendile nendi? Nggih. Dalile jelas ngoten. Dadi mesti sampean dhewe krasa sumpek nang omah, mungkin gak tau dinggone ngaji, langsung ae maca surat Al-Baqarah ora mari sumpeke. Maka apa sumpek iku biasane ya ning kono omah iku ana setane, ngoten nggih. Jadi surat Al-Baqarah misalnya iki contohnya surat Al-Baqarah nggih berarti apa iku la taj'alu buyutakum maqabir. Aja dadekno kuburane kuburane. Omah-omahe sira kabeh kaya kuburan yakni sepi. Iki termasuk aku nyonto sing diucapno Mbah Misbah Mustofa Bangilan nggih. Pas dalil niki Mbah Misbah Mustofa Bangilan dalil niki ngeten. La taj'alu buyutakum maqabir, aja dadekno omahmu kaya kuburan-kuburan terus Mbah Misbah sing sepi sangka maca Al-Qur'an ngoten. Yo. Dadi uga aku tok, Mbah Misbah iki biyen wis ngono. Sepi sangka maca Al-Qur'an. Inna syaitana yanfiru minal baitil ladzi tuqra'u fi suratul Baqarah. Sesungguhnya setan lari dari rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah. Wis ora usah budal ning gone wong-wong sing mbok anggap saleh lah, njaluk ombenan wis ora usah. Wis dijanji karo Allah lewat sabdane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wis nek ngono, nek wis gak oleh maca Al-Qur'an bareng, wis ayo ngadakno perayaan wae, dikholi, ya ngono. Dikholi, gak ono dalile paling nek dikholi, bantah neh dekne. Ono nggih, la tattahidu qabri aidan terus Nabi Muhammad SAW. La tattahidu qabri aidan. Aja ndadekno sapa sira kabeh ing kuburanku sebagai tempat hari raya. Hari raya perayaan, Pak. Nek perayaan iki kan wis dikhususno tiap tanggal iki misale nggih kaya dene hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha nggih. Nah, iku manggoke ning masjid perayaan niku nggih. Masjid iku gak harus masjid bangunan ini, perayaan iku seluruh bumi kecuali kamar mandi mbek kuburan. Jadi la tataidu qabri idan nggih. Wala taj'alu buyutakum kuburo dibaleni karo Nabi nggih. Dan ya aja dadekno kuburanku sebagai tempat hari raya. Dan jangan jadikan rumah kalian sebagai kuburan nggih.
Wa haitsu ma kuntum fashollu alayya fa inna sholatakum tablughuni. Ning ndi wae sampean manggoe nggih maca selawat ning nggonku, selawate sampean niku sampai ning nggonku terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat ning kene tok nggone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak usah ngenteni somben aku nek ziarah ning nggone Nabi Muhammad ora usah tok ziarah wis sampai nggih. Gak usah tok ziarah wis sampai ngoten. Jadi penak maca selawat langsung tok nggone Nabi Muhammad sallallahu termasuk kemarin itu tak critakno mansol apa iku selawat sing salam nggih ning nggone Nabi iku dimanapun juga sampai bahkan dijawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dibalas pahalane maca selawat itu man shalla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi asyra dibalas 10 kali lipat. Wis penak nggih. Jadi bangun kuburan gak oleh nggih. Bangun kuburan dalile malah jelas nggih. Nah Rasulullah SAW ayyujaz sosol qabru. Ayyujaz sosol qabru nggih ben kula diajari kiai kula Kiai Langgar. Kiai Langgar nek ngajari kitab takrib jenenge. Kitab takrib nih. Kitab takrib itu semua diulangno ning pondok-pondok pesantren ning Jawa Timur rata diulangno ning kene-kene pondok-pondok diulangno jenenge kitab takrib. Unine piye? Wa yustahul qabru. Apa artinya? Hendaklah kuburan itu diratakan. Diratakno. Wa yustahul qabru wala yusannamu. Nggih. Ojo ditinggikno. Ojo ditinggikno iki yusannamu artine ditinggikno, dipekno tanah kuburan itu sendiri terus ditinggikno utawa dipekno tanah kon jabane kuburan digakno krikil kok kali, digakno wedi kok kali. Nggih, mboten didhuwurno tok gak dikijing lah haram. Didhuwurno tok gak dikijing, urung dikijing iku kijing jenenge bangun, Pak. Ya. Wa yustahul qabru ya dikongkon ratakno kuburan. Wala yusannamu aja didhuwurno. Wala yubna alaihi aja dibangun. Wala yujassasu aja dilabur. Niki biyen yujassasu ayyujassasu itu dilabur. Nek Kiai Langgarku nek ngarteni nggih biyen pemahami niki Kiai Langgar ayyujassasu itu termasuk diarteni bangun. Mergo pikirane Kiai Langgar artine kan apa iku digamping artine ngono, digamping, dinjet, digamping. Nah, digamping ku mikire kan gamping dienggo ngudek luloh terus dibangun. Mboten ternyata digamping ku dilabur. Dilabur njet nggih. Lah nek zaman modern dadine dicet. Nggih menggal malah iku pakai gamping. Nggih, pakai gamping, cara iki pakai njet. Jadi dienjet gak oleh ono meneh dicet, saiki cet kuwi. Nggih. Jadi wa yustahul qabru wala yusannamu wala yubnali wala yujassasu. Gak boleh iku ning gone kitab takrib dikaji kabeh pondok pesantren ngaji. Tapi gak dinggo. Mergo dhewe kok enek ngene. Oh nek kuburane wong saleh gak apa-apa. Tapi ditakoki dalile gak ono. Nek pancen kuburane wong saleh oleh mestine kuburane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabat Nabi nggih biyen ono sistem bangun. Bahkan Nabi Muhammad kan nah Rasulullah SAW ayyujassasul qabru wa ayyukada alaihi wa ayyubna alaihi au yuzada alaihi yani nambahi mau au yuktaba alaihi yuktaba iku nulisi wae gak oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulisi jenenge gak oleh Pak asline. Kok iso gak oleh ning kene tulisan kabeh saumpama oleh kuburane Nabi Muhammad wis ditulis jenenge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh para sahabat Nabi termasuk Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali pada ketika Nabi Muhammad wis meninggal. Kenyataannya mboten padahal mereka semua pandai menulis dan juga bisa membangun. Kenapa tidak? Iya. Ora usah penting mati ya wis mati. Wong ning kono umum. Nek pengen roh ya cuma riwayat hadis mawon nggih. Jadi kuburane Rasulullah kalau memang pemahaman iku oh, ya oleh to, ora oleh ning ngopo nggih. Umpama oleh wis dipraktekno sahabat Nabi Muhammad SAW ketika Nabi Muhammad meninggal. Wong saleh saiki sing ditengeri dibangun niku saleh sakapane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad gak dikono oleh para sahabat Nabi. Oh, ge biyen urung iso nulis jare sapa? Kleru dhek malah nek muni ngono wis iso nulis. Kan ngono. Wis iso nulis sahabat-sahabat Nabi pinter-pinter. Kan ngono. Ya. Utsman malah benerno Al-Qur'an niku dadi Rasul Utsmani niku. Nggih mboten.
Jadi nulis wae mboten angsal asline. Nggih, nulis wae mboten mboten. Kubur yang pertama kubur itu di dulu. Napa? Begini maksudnya wala yusannamu, maksudnya wala yusannamu, ya gak oleh meninggikan itu, hanya boleh dari hasil keduanya saja. Yo tetep tinggi ku karena hasil keduane mengko dikek ngene. Maksudnya gak oleh nambahi, gak oleh ninggihno yo gak oleh dipekno kok tanah meskipun sama-sama kuburan ning sampinge. Nggih, dari tanah yang lain bukan tanah hasil galian dan juga gak boleh dibawakan dari luar. Nek tanah asline ya cukup sekedar tanah asline. Dan itu dudukan kalau. Nggih. Dan itu nanti akan menjadi rata iku mengko wis asline. Nek itu boleh. Yang tidak boleh itu diambilkan dari samping yang lain meskipun sama-sama tanah kuburan nggih, tanah baru dan tanah dari luar. Ngoten nggih. Contoh yang real kuburan dipakai itu enggak ada. Hanya batu dicop. Ono tulisannya, Pak? Enggak ada. Oh. Utsman bin Affan itu hanya dibentuk batu. Heeh. Ngerti? Ngerti ono petunjuke. Dari generasi ke generasi kan tetap ada yang menunjukkan kalau orang soleh beneran itu pasti akan ada yang menunjukkan iki lho kuburan iki pasti ada. Wah, meskipun seandainya hilang enggak ada masalah. Kita doakan dari manapun tempatnya Rasulullah, misalnya kuburannya hilang misalnya. Dari manapun tempatnya kita mendoakan Rasulullah sampai. Kan ngoten? Sampai enggak ono misalnya kuburane wong tuane sampean wis ilang, mbuh gak roh nggone kuburane dikubur endi wae gak roh, sampean ndongakno nyampe lah apa gunane terusan nek dituwengri nemen-nemen terus dibangun apa gunane padahal melanggar perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku masalah yang luar biasa iki terjadi terutama di Indonesia luar biasa. Rasulullah mbek sahabate luwih saleh wong Indonesia malah dadi ning kok. Kan ngono. Nek dhewe alasane nek wong saleh oleh dibangun berarti wong Indonesia luwih saleh timbang karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ya kualik-walik kan ngoten nggih. Oh ngono ceritane. Ngono ya. Kalau ada yang kalau itu berdua saja nyampe ya. Nggih. Nah, kita enggak usah ziarah kubur. Ya, di rumah aja bisa berdoa. Iya, nek masalah berdoa saja nyampe. Kalau bedanya kalau berdoa dengan ziarah kubur dengan dua yang di rumah apa bedanya? Bedanya dengan ziarah kubur kita mendapatkan tambahan faedah ziarah kubur tersebut. Yakni diantaranya kita ingat mati juga di situ. Melihat kuburan roh patok. Ono sing kuburane wis ambles. Sampeyan eling kuburan. Wong sing ning kuburan niku berharap pengen urip meneh. Ndonga kadang sambil lalu ngono ae, kadang-kadang ora kaya nek roh asline. Bagi hati yang hidup, nek hati sing wis mati ya beda. Hati mati ambekan nggotong mayit wae guyon kok. Kan ngono guyon tanpa merenungi nggih, tanpa merenungi. Artinya kamu juga lebih penasaran, artinya kita juga sering praktek seperti itulah. Nggih. Artinya dari segi dalil ini pas. Nggih. Artinya memang waris itu kan memang selama kita mulai meninggal sudah dikafani memang semua kita hidup semua lah. Memang kita sering mengerjakan seperti itu. Nggih. Bahkan tadi sudah mengatakan tanah yang dari luar nggak boleh. Ini di dalam menurut saya ya, sebagai pengalaman kita memang sering. Saya pun karena saat itu saya pun juga akan menampakkan diri ketika saya masuk ke kuburan. Saya sering karena keluarga kita memang saya harus mengenali ketika ada orang luar masuk. Karena ada satu dalil satu pocongan memang ada dalilnya kan? Pocongan nggak boleh dibuka. Wallahu alam nggak paham kula. Oh gitu ya. Artinya ya mungkin kita ngajinya ada hadisnya. Satu tidak bisa ngerumbukne napa niku tanah yang dari lingkungan. Memang kalau kita dulu ngumpul ya kita share ketika kita banyak orang memang sebagai kalimat budi luhur kita tunggu ini ketika mereka sudah pulang kita ambil lagi. Memang kita sering praktek seperti itu. Napa sing diambil? Tanah di luar galian itu kan nggak boleh dipakai untuk mundukno lah. Kalimat itu kita sering mensewu artinya untuk intern kita lah. Sehingga kita sering apalagi kalau keluarga kita bahkan kita belani sampai sehingga mereka tidak tahu ketika kita masuk di yang lahat itu sampai apa itu pocongannya 3 itu saya nggak pernah saya uculi karena memang saya belum pernah sampai detail dengan 3 pocongan saya uculi memang saya sering di dalam kubur apalagi tadi ada kaitannya dengan ya tanah tidak boleh uculi boleh digolek
Wallahu taala alam. Nggih. Jadi umum yang negatif ketika nanti menjadi pocong kan otomatis identik dengan suara-suara sumbang seperti itu lah. Nggih. Makanya ya berarti kalau kita sering praktek seperti itu sesuai dengan hadis. Tapi pada umumnya mereka umumnya harus diundukno lah. Nggih. Biasane nek teng kuburan niku nggih apa adanya yang itu. Yang pertama pasti biasanya apa adanya nggih. Cuma biasanya dari pihak keluarga mengambil tanah yang lain untuk mengundukkan biasane nggih. Kula ngertos ngoten nggih. Nggih. Ya memang dari kelompok kita memang ada salah satu itu ketika orangnya sudah biar tidak menjadi negatif orang-orang itu akhirnya dipapar lagi lah. Yang intinya kita itu wattaqullah itu mastata'tum semampu kalian, semampu kita. Yakni ketika kita di masyarakat dalam kondisi yang masyarakat seperti itu, nggih, ketika kita menghalangi menjadi masalah dan lain sebagainya, atau mungkin menghalangi dakwah kita, dakwah yang masih sedikit, maka ya kita diam saja, tidak ada masalah. Cuma kita menasihatinya ketika kita kenal akrab atau ketika di majelis-majelis itu bisa, nggih. Enggak harus langsung dihalangi, misalnya itu mbok payungi bareng, dipayungi gak ono sunahe, gak harus seperti itu menimbulkan fitnah. Iya. Nggih. Menimbulkan enggak bagi mereka yang memberanikan diri. Jadi enggak harus seperti itu nggih. Meskipun berani enggak harus seperti itu karena apa? Madorotnya lebih besar daripada manfaatnya nggih. Ya, ketika kita ingin menasihati hal yang seperti itu di majelis nggih. Atau ketika kita kenal, kita omong-omong berdua dengan santai, misalnya koncone dhewe wis roh padha bedane lho ngono ku lho mosok ndak yo ana sunahe sih. Lah misale ngono seperti itu. Kita nasihatine dengan hikmah. Enggak harus langsung enggak boleh iki keluargaku ojo payungi misalnya. Nah, jadi masalah nggih. Ketika kita menjadi sulit itu segala satunya memang ada tim Pak. Sehingga ketika untuk mengelabui masyarakat biar tidak tahu dan sebagainya memang sudah ada settingan sehingga kita sangat pengalaman di dalam hubungan seperti itu. Bahkan anak saya sendiri ketika meninggal pernah yang meninggal. Saya sendiri yang menangani karena saya harus tanggung jawab supaya tidak banyak. Ya, itu nantinya menjadi berkelompok, Pak. Karena itu untuk masalah mayat itu menjadi apa itu fardu kifayah, yakni kebutuhan orang masyarakat setempat. Kita nggak boleh misalnya wis tak tangani dhewe kok ndak sesuai sunnah, itu menjadi masalah sampean malah gak iso berdakwah. Apa yang dibicarakan Pak Muhammad itu memang ada. Artinya yang saya ketahui organisasi tertentu itu memang Pak Dokter mengambil alih. Nah, enggak usah ditangani olehmu. nggih. Ini ada timnya. Iya, memang khusus tim itulah. Seharusnya nggak seperti itu, Pak, karena itu tanggung jawab bersama masyarakat setempat. Nek sampean pengen ditangani seperti itu, sampean tinggal di lingkungan yang seperti itu, seharusnya seperti itu nggih. Langkah itu konfirmasi sama mudinnya, artinya kita harus bisa. Memang di dalam kelompok kita kelompok itu ada salah satu orang yang tim untuk menggabui sama mudin. Biasanya meskipun konfirmasi sama mudin itu pasti menimbulkan masalah di belakang. Nah, makanya ada beberapa kasus kemudian menjadi muncul yang negatif bahkan menjadi rawan masalah, akhirnya salah satunya triknya menganggap di luar golongan. Terus masalah berikutnya itu yang paling penting dakwah itu tauhid nggih. Yang paling penting dakwah itu tauhid. Ketika kita mempermasalahkan sesuatu yang seperti itu nggih, yang apa itu menjadi hak masyarakat nggih secara umum, itu nanti sebelum kita mendakwakan tauhid, mereka sudah menolak kita. Tadi yang tanyakan Pak yang mengudari ikat Wallahu taala alam dereng detail kula. Dereng detail kula. Nggih. Dereng detail kula niku. Nggih. Nggih. Mbon dilanjut nggih. Napa? Nggih. Mbon ini ki mawon dilanjut setunggal mawon. Setunggal mawon niki. Pelaksanaan penguburan itu sesuai dengan syar'i ya. Nggih. Karena kita memang membahasnya seperti ini ya perlu kita tanyakan. Nggih. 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 Nggih, mboten napa-napa pun dilanjut. Nggih. Saya teruskan maunya Pak Mas itu menghindari yang bid'ah. Nggih. Katakanlah kalau umumnya orang-orang itu sebelum tanah dikembalikan itu ada masjidnya beberapa masuk dalam yang kubur itu berandai.
Nggih. Saya menanyakan Pak, untuk poinnya kan ada dalilnya, kalau kita mau menghadapi masyarakat juga bisa berlawanan ya kita tetap sak oleh kekuatan. Nggih. Kalau Artinya pun walaupun ada khilaf saya wajar Pak. Nggih. Dulu kan kita komitmen seperti itu lah. kalau itu ada, kita tahu ya, kita tahu. Kalau tahu dalilnya bahwa itu tidak ada, terus ya keluarga kita siapa yang meninggal itu, terus akhirnya ada azan seperti ini, gimana? Kita ini tahu dalilnya tapi membolehkan melaksanakan ini saya menarik. Kalau kita mau memberikan apa ya keyakinan kita, tentunya kita harus membuat tim sendiri. Kalau itu sudah pasti. Kalau kita tahu keinginan kita, tapi sedangkan kita hidup di masyarakat, ya sejatinya ya kita ikuti aja. Tapi dalam hati kita kan tidak mengatakan itu. Jenenge iku ingkar fil qalbi, nggih. Ingkar di dalam hati, nggih. Karena kita tidak mampu. Karena apa? Karena mafsadatnya itu lebih besar, Pak. Karena kita itu dakwahnya tauhid, nggih. Kesimpulan aja. Nggih. Kalau ada seperti itu kita tahu, tapi kita tidak bisa mencegah, Nggih. itu dibiarkan aja. Nggih. Anda seperti itu. Dibiarkan saja. Ya, lihatin foto. Ada nggih? Oh, ngaten. Oh ya, itu kalau ya. Kalau saya pernah ngaji, Nggih. memang 3 kali ke arah kepala. Nggih. Ya, ya. Ya mungkin Pak, namanya kita ngaji lah, walaupun kelihatannya kalau seperti debat kusir. Kula dereng ngertos, mulane kula niku ngamalno sing kula ngertos mawon. Dadi masing-masing orang mengamalkan yang dia tahu. Ketika tahu silahkan diamalkan, ngoten nggih. Ngaji itu beda Pak. Ngaji kalau yang menyampaikan ustaz atau kiai, tapi kalau nggak mengambil dasar dari hadis dan kita kan juga meragukan. Nggih. Nah, yang penting itu dasarnya kalau hadis apa, kedudukan hadis Nggih. bagaimana dan sebagainya. Mbon nggih. Dilanjutno dalile niki nggih. Niki dalil intine niki tentang masalah ibadah di kuburan. Jadi babu majaa minat taglidi fi man abadallah inda qabri rajulin sholihin fa kaifa idza abadahu. Babu ma utawi bab mertelake perkara jak kang teka apa ma minat taglidi bayane saking sikap keras. Fi man ing dalem wong abada kang beribadah sapa man Allah ing Allah. Jadi ana wong ibadah ning gone Allah. Inda qabri rajulin di sisi kuburan seorang laki-laki solehin kang soleh. Jadi ada orang beribadah kepada Allah di sisi kuburan orang soleh. Itu disikapi keras. Fa kaifa mongko hale kaya apa idza abada nalikane nyembah sapa man hu ing wong soleh. Terus piye nek nyembah? Pertama kemarin masalah hulu berlebihan itu dilarang. Sekarang kita karena berlebihan tadi nggih, menghormati ulama dengan berlebihan, akhirnya nanti akan beribadah di sisi kubur orang soleh. Ngoten fi shahihi iku tetep dalam hadis sahih Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyallahu anha nggih. Anna umma Salamah sak temene Ummu Salamah. Iku zakarat nggih. Nutur sinten Ummu Salamah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanisatan ing gereja. Jadi sapa Ibunda Aisyah nggih menuturkan Ummu Salamah menuturkan tentang gereja. Ro'at kang ningali sapa Ummu Salamah ha ing kanisah mau gereja mau biardil habasata ana ing bumi Habasah. Wa malan ing apa wae ing perkara fiha kang tetep ing dalem gereja minaswari bayane saking pira-pira gambar. Ning gone gereja mang ana pira-pira gambar. Yakni ning kono gambare Ibunda Maryam diantarane. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulaika nggih. Utahe mengkono-mengkono nggih. Wong akeh yakni wong Nasrani idza mata iku idza mata nalikane meninggal. Fihim ing dalem kelompoke wong akeh iku mang sapa ar-rajulu wong lanang asole kang saleh. Awil abdu utawa hamba asole kang saleh. Banau mongko bangun sapa wong akeh mau ala qabrihi ing atase kubure wong saleh masjidan ing masjid dibanguni masjid. Yakni dibanguni tempat ibadah cungkup. Enggak harus masjid seperti ini ndak. Bangunan cungkup sing dinggoni ning kono ben dinggo maca Al-Qur'an, ben dinggo wiridan di situ misale. Apalagi dinggo salat di situ itu termasuk jenenge bangun masjid. Enggak harus masjid jami ngono enggak harus. Ya. Jadi
didirikan masjid. Iki kan diarani masjid kan padahal gereja sing ning kono ana kuburane iki. Tempat ibadah wong Nasrani sing ana kuburane iki. Iku karo Nabi diarani masjid. Maksudnya masjid tempat ibadah gak harus masjid ngene iki ngono lho maksudnya. Cungkup wis masuk. Enggak harus masjid ngene iki, Pak. Nek harus masjid iki berarti lah wong Nasrani gawe masjid mboten. Maksudnya gawe tempat ibadah nggih. Namine nek ning nggone dekne kan gereja ana sing ngarani apa neh ngono nek cara wong Yahudi. Apa ini cara wong Yahudi? Enggak. Apa? Sinagog. Mbah gak paham aku. Haikal cara apa? Haikal juga teman. Nah, ya semacam ikulah. Nah, ini tempat ibadah. Ning kene cungkup, dibangun cungkup. Ning kono wong ben iso itikaf ning kono kan ngoten nggih. Nah, iso itikaf, iso berputar di situ nggih. Jadi terus Nabi Muhammad SAW, mereka itu ketika ada orang soleh yang meninggal atau hamba yang seorang laki-laki atau hamba yang meninggal, hamba yang soleh, maka mereka membangun di atas kuburannya masjid. Orang masjid ngene iki wong Nasrani kok. Kan ngono. Dadi maksudnya masjid mulane sing diarani masjid pokoknya tempat ibadah. Ngene dia bantah ora wujute nang kuburan gak dibangun masjid iku mok ronoke cungkup tok omah biasa kan ngono. Ya kuwi maksudnya masjid nih. Tujuane dinggoni tempat ibadah wa sawwaru lan padha gambar sapa akeh fihi ing dalem masjid iku mau tilka suwari yani tempat ibadah mau tilka suwari ing mengkono-mengkono gambar terus dipasangi gambar ula iki utahe mengkono-mengkono akeh iku syirarul khalqi nggih paling elek-eleke makhluk indallah ana ing ngersane Allah Subhanahu wa taala elek-eleke makhluk Pak malah nggih elek-eleke makhluk ora trimo dosa cilik iku elek-eleke makhluk. Mergo umpama sing bangun iku gak syirik lah tapi menjadi perantara kesirikan. Mesti gak syirik misalnya sing bangun lho, mesti gak syirik menjadi perantara kesirikan. Perantara kesirikan hukumnya syirik asghar iso gak disepuro karo Allah Subhanahu wa taala nek gak tobat lho piye. Kok ora sak elek-eleke wong Allah kira-kira gak iso nyepuro nek gak tobat luar biasa nggih. Padahal mok ngono wae ketoke dia merasa amal soleh lho iku. Merasa amal soleh, dianggap amal jariah lho bangun ning niku dekne. Ya kan ngoten. Padahal seburuk-buruk makhluk nggih. Intallah ana ngersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek sing meninggal dibangun sing meninggal gak ana urusan, Pak. Sing berdosa sing hidup kan ngoten. Misale sing mati iki memang di pendem terus kuburane ditinggino sing mati ora ana masalah. Sing dosa sing ndurno kuburan padahal pasane dhek berbakti ning gone wong tuwa digawakno kerikil gawakno wedi omah dituwa-tuwa apik ya mesti gak disemen lah iku gak bangun iki didurno tok pasane dhekne apa berbakti ning gone wong tuwa justru malah dia berbuat durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala iku wis umum ning masyarakat lho nggih wis umum nggih sing nentang akeh ya gak apa-apa pancen wong sing gak paham ngene iki akeh. Fa haula'i mongko ta mengkono akeh iku jama'u nggih. Ngumpulake sapa wong akeh mau bainal fitnataine ing dalem dua fitnah. Yaiku fitnatil kubur, fitnah tentang kuburan, wa fitnatit tamathil lan fitnah tentang gambar. Jadi kuburan iku ya termasuk wis dadi fitnah dia bangun ning kono iku. Jadi fitnah ya, jadi ujian dia sehingga nanti menjadi apa itu perantara menuju kesyirikan sebagaimana yang bab kemarin dan juga dia apa itu terfitnah tentang gambar-gambar dan gambar tersebut juga perantara menuju kesyirikan ya. Dan juga menandingi ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Siksaane keras di hari kiamat. Asadun nasi adaban indallah yaumil qiyamati alladzina yudahuna khalqallah. Siksaan yang paling keras besok siksaan yang paling keras besok di hari kiamat adalah orang-orang yang menandingi ciptaan Allah dengan menggambar makhluk bernyawa itu siksaannya keras. Tapi syaratnya siji nek urung tobat. Nek biyen misalnya biasa tukang gambar saiki tobat ya beda. Minta ampun ning Allah wis disepuro karo Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Awak dhewe ngaji ngene kan ngajak wong-wong wis kadung gambar iku tobat kan ngono mumpung urung mati. Ya nek wis mati ora tobat yo Allah taala alam nanti iku urusane Allah tahta masyiatillah nggih. Terserah Allah Subhanahu wa taala mau diapakan kan. Walahuma lan iku keduwe Bukhari Muslim nggih.
Anha saking Ibu Aisyah juga qalat ngendika sinten Ibu Aisyah. Lamma nuzila nalikane turun bi Rasulillahi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tofiko nuzila itu sese Tofiko menutup nggih. Jadi melakukan sesuatu menutup yatrohu nggih. Yakni dengan cara menaikkan khomisotan ing khomisoh iku kain sing lurek-lurek. Jadi selimut. Mulane selimut itu identiknya yang kene lah ya sik lorek-lorek model identik selimut nggih. Jadi identik selimut itu lorek-lorek trae nggih. Jadi kain lorek-lorek nggih. Selimut. Jadi Rasulullah ngangkat selimute. Lahu ala wajihi ing atase raine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ditutupi nggih. Ketika Rasulullah SAW sakit nggih menjelang wafat itu raine ditutupi selimut. Fa idza tamma mongko nalikane Rasulullah wis plepeken cara Jawane nggih. Nggih, biha lawan selimute mang ditutup plepeken kasyafa mongko mbuka sinten Nabi ha ing selimut wis plepeken dibuka. Faqala mongko matur sinten Rasulullah SAW wa huwa nggih. Hale utawi Rasulullah SAW iku kadhalika keadaan ngono kuwi isih keadaan selimutan nggih. La'natullahi utawi laknate Allah alal Yahudi ing atase wong Yahudi wan Nasara lan ing atase wong Nasrani ittahadu nggih kang dadekake sapa wong Yahudi ben Nasrani kubur anbiyaihim ing kubure nabi-nabine Yahudi ambek Nasrani masajida ing masjid-masjid ya. Jadi Allah melaknat wong Yahudi Nasrani nggih karena mereka itu menjadikan kuburan nabi-nabi mereka sebagai masjid. Nggih dibangun maksudnya dibangun nggo tempat ibadah. Mulane kuburan iki gak tempat ibadah asline. Dene ibadahne kuburan berupa ziarah kubur itu memang ada sunahnya nggih. Dibatasi nggih. Jadi dilaknat yakni maksudnya berarti dosa besar. Jadi membangun bangunan yang kuburan iku gak dosa cilik tibake malahan. Dosa gede, Mbak. Bangun bangunan yang kuburan iku dosa gede, gak dosa cilik. Dilaknat karo Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean melok bangun kuburan, sampean termasuk tasabuh nyerupani wong Yahudi mbek wong Nasrani. Padahal itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuhadziru nggih, memberi peringatan sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ing sesuatu nggih. Perbuatan sonau kang agawe sapa Yahudi mbek Nasrani nggih. Jadi Nabi Muhammad memberi peringatan jangan sampai kita berbuat seperti Yahudi mbek Nasrani. Yakni iku termasuk pesen kubure Nabi ku aja dibangun. Pesen ngono, kuburku lho aja bangun kaya kuburane wong nabine wong Yahudi Nasrani. Mergo iku termasuk dilaknat karo Allah Subhanahu wa taala. Saiki kuburane nabi wae gak oleh dibangun, meneh liyane nabi. Ngono maksude. Jadi malah parah liyane nabi dibangun malah parah. Nabi wae gak oleh dibangun, meneh liyane nabi. Nggih. Jadi yuhadziru masona'u nggih. Nabi Muhammad SAW memperingatkan nggih perbuatan bangun kuburan tersebut nggih. Walau la dzalika lan lamun ora krana mengkono-mengkono larangane Nabi Muhammad SAW ubriza mongko den nampakkan apa kuburane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghairu annahu nggih, yakni hanya saja annahu sak temene nggih khusya nggih. Yakni annahu sak temene apa iku dhuwurna kuburan iku mau nggih. Iku khusya den takutkan apa ayut takhoda yen to ndadekake nggih. Apa kubure Nabi masjidan ing masjid. Dadi kubure Nabi di dhuwurna wae mboten. Mergo kuwatir iku termasuk ndadekno masjid. Akhrajahu yakni Bukhari Muslim dikeluarkan oleh Bukhari Muslim. Jadi termasuk pesan Nabi Muhammad SAW kuburane aja dibangun nggih. Tapi wong-wong bangun kuburane wali nggih. Padahal sak ngisore Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku seharusnya juga tidak dibangun nggih. Bangun apik-apik Pak kalah mbek masjid sampean iki wae bangunane nggih.
Kuburane wae dikeki riasan ngantek kaya riasan nganten. Ana kembange ngantek rapi ngono. Diselamboni. Wali muslimin. Lah niku kedue Imam Muslim. Wallahu taala mau gak roh aku tau rono mari. Memang Pak Esa, itu ada tolak ukurnya di sini pun seperti kuburnya Bapak. Memang saya kan pernah Pak. Nggih. Artinya mengevaluasi beberapa tokoh yang saya anggap sesuai dengan. Nggih. Anu Bapak pun juga polisi latar. Saya kan pernah menyaksikan di Begini nggih nek Mbah Misbah memang dari ketika beliau masih hidup sudah berpesan ya, kepada keluarganya agar kuburnya jangan dibangun. Ya, cuma nggih kula nggih paham, akhirnya masih gak dibangun digakno paping, Pak. Dipaping. Iki gak bangun dipaping. Aslinya iku juga bangun juga. Harusnya gak usah dipaping juga harusnya. Iku termasuk wis apa cara mono di samping melanggar nas hadis nggih, yakni syariat saking Rasulullah SAW juga melanggar dari wasiat beliau sendiri sebenarnya. Mboten ini sampinge kuburan ning nggon anu. Nggih. Wali muslimin pun dilanjut malih. Wali muslimin niku dhewe Imam Muslim an Jundub bin Abdillah saking Jundub bin Abdillah radhiyallahu anhu qala sami'tu ngrung sapa ingsun Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla ayyamuta. Ing dalem sadurunge yen to meninggal nggih bi khamsin nggih kelawan wektu 5 dina nggih. 5 dina saurunge beliau meninggal wa huwa khali utai Nabi ku yaqulu ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini satemene ingsun iku abra'u nggih. Berlepas diri sinten ingsun Nabi. Ilallahi maring Allah ayyakuna yen to ana iku li kedue ingsun mingkum saking sira kabeh apa khalilun khalil. Khalil iku kekasih tapi di atase kekasih, yakni teman dekat. Teman akrab nggih. Khalil itu teman akrab. Uga teman biasa nggih. Mulane ar-rajulu ala dini khalilihi niku. Wong iku tergantung kancane. Ya ini gak konco biasa Pak, gak kenal biasa. Wong saiki kadang salah kaprah lagi konconan mbek wong anu wis darani wis kowe konconan mbek wong ki. Bukan nek konconan biasa gak apa-apa. Awak dhewe gak ngariso dakwah Pak nek gak konconan nggih. Nek gak kenal, gak konconan, gak tahu misalnya njongok bareng, ra iso dakwah to Pak. Misalnya ambek ahli bid'ah kok kenal salaman, ngomong ngobrol bareng, gak ada masalah sebenarnya. Sing gak boleh iku khalil. Khalil teman dekat, teman akrab. Ini hanya sekedar teman tidak ada masalah. Saiki gak kadang-kadang ana wong iku wis kenal sunah. Ana wong padha kenal sunahe ana sing awuran mbek wong ahli bid'ah misale ngobrol-ngobrol wis darani nek ketularan langsung ngono. Nek dakwah terus piye nek gak kenal dhisik? Kan ngoten. Nggih to? Maksude iku gak ngono, maksude sing gak oleh iku khalil menane ar-rajulu ala dini khalilihi lah dalile ngono. Wong karek koncone, ke koncone ahli bid'ah dadi ahli bid'ah. Ya belum tentu maksudnya khalil bukan teman biasa ngono lho, aja salah paham. Iku mboten dalil Pak niku ungkapane ulama nggih. Dan ahli bid'ah yang dimaksud ulama tersebut ahli bid'ah yang memang mempunyai ilmu sing ning kono pemahamannya bisa menyesatkan orang. Gak ahli bid'ah biasa, ora sekedar wong sing melakukan bid'ah. Ning sekitar kita itu bukan ahli bid'ah, kebanyakan mereka memang salah paham dan mereka bukan ahlinya. Dia hanya anut-anutan kebanyakan ngono. Ojo langsung diklaim. Dan justru mereka ini kita temani terus nanti ngobrol-ngobrol suwe-suwene nyinggungnya piye? Ngene iki lha yo gak ono to asline sunai, kan ngono. Wis suwe nyinggungne sampean gak konconan piye nek nyinggung. Kan ngoten. Ndang nggih, ngoten. Aku mau coba RTI ngono. Jadi khalil nggih, khalil sing gak boleh iku menjadikan khalil. Fa innallaha mongko sak temene Allah iku qadita khoda teman-teman ngalap sinten Allah ni ingsun khalilan ing khalil. Kama takhoda kaya dene oleh ngalap sinten Allah Ibrahim ing Ibrahim khalilan ing khalil. Walau kuntulan menawa sapa ingsun itu mutahidan ngalap sapa min ummati saking umat ingsun khalilan ing khalil la takhudtu mongko teman-teman ngalap sapa ingsun Abu Bakrin ing Abu Bakar khalilan ing khalil.
Jadi cara oleh milih Khalil teman dekat Nabi iku milih Abu Bakar, termasuk isyarah Abu Bakar iku termasuk pilihane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane dadi khalifah sing pertama. Ora kaya wong sing apa iku? Sing Syiah iku gak harusnya keluarga kan, harusnya ahli kan ngoten. Tapi ndak kok harusnya wong sing dadi ngono wis takdire Allah ngono kan nyatane kan ngono. Nggih to, nyatane kan wis takdire ngoten nggih. Dadi Khalil. Non? Nepotisme. Mboten. Mboten ngoten nggih. Ala ilingo wa inna man lan satune wong kana iku lamun ana sapa man qablakum kang tetep sadurunge sira kabeh ku kanu ana sapa mangkana qablakum iku yattakhiduna padha ngalap sapa mangkana qablakum kubur anbiya ing kubure nabi-nabine mangkana qablakum masjid ing pira-pira masjid. Jadi orang-orang sebelum kita itu kebanyakan mereka memang menjadikan masjid kuburan-kuburan para nabi. Ala ilingo falatat takhidu mongko aja ndadekno sapa sira kabeh al kubura ing kuburan masajida ing masjid. Jelas larangane. Jelasnya nyata nggih. Aja dadekno masjid yakni tempat ibadah nggih. Nek mbok arteni masjid koyo ngene iki mang kliru, tempat ibadah. Masjid ngene iki malah ra oleh. Nek dadekno masjid jami ya malah ra oleh. Nah nek ning nggonku kono malah aku roh genane kuwi dinggo salat hari raya bareng Pak saiki. Nggo salat 5 waktu, nggo salat hari raya di situ. Tanah kuburan dikei musala dienggo salat hari raya. Oh, malah parah nggih. Tanah kuburan itu diwakafkan itu untuk kuburan, bukan untuk membangun musola kan. Nggih, iku panitiane iku bertanggung jawab niku mungkin cara takmire. Panitia kuburan itu bertanggung jawab sampai akhirat. Mergo apa tanah sing diwakafkan untuk kuburan ya untuk kuburan, bukan untuk musola. Bukan untuk dibanguni seperti itu. Nggo kuburan. Iku bahaya iku cara menawa takmir kuburane, cara pengurus kuburane iku bertanggung jawab iku. Nah. Bertanggung jawab berarti apa iku pengurus kuburan itu ya hati-hati lho kudune. Ana kuburan sing dibangun-bangun dia harus sebenarnya juga harus apa iku memerintahkan untuk dibongkar karena apa wakaf umum itu terutama umum nggih kuburan umum wakaf umum untuk umum ya kudu di kuburan biasa aja dibangun ngono lho. Nek pengen bangun mesti gak oleh ya mesti haram ya kudune tanam dhewe kan ngono wong iku diwakafkan untuk kuburan kok dienggo bangunan kan ngoten. Iku pengurus kuburan besok bertanggung jawab iku ning akhirat kan ngono. Oh nggih to. Tapi enggak mengingatkan apa enggak yadayu sedikit. Ya nek kula ngingatane nggih lewat ngene iki lha kok terus tak potong tak sebar ning Facebook biasane kan ngono. Nggih sing ngomeni wakih nek wis bahas kuburan ngono ku. Ana sing muring-muring bareng, ana sing kan ngono. Ya ben ya. Resiko. Enggak ada masalah, enggak apa-apa kan. Enggak masalah. Jadi ngoten nggih. Jadi Nabi Muhammad SAW secara langsung niki nggih. Fa inni mongko sak temene ingsun nggih. Ya, ning kene ya ala ilingo nggih. Fala tatahidu. Mongko aja ndadekno sapa sira kabeh, yakni umat Nabi Muhammad kabeh mulai sahabat Nabi sampai akhir zaman nggih. Al kubura ing kuburan, masajida ing masjid-masjid ing tempat-tempat ibadah. Ojo mbok dadekno tempat ibadah, berarti mbok banguni nggon ibadah iku wis gak oleh. Mbok banguni nggon ibadah iki nggon maca Al-Qur'an, iki nggon iktikaf ning kuburan iku sudah haram, tidak boleh. Fa inni mongko sak temene ingsun Nabi iku anha, nyegah sinten ingsun Nabi kum ing sira kabeh andalika saking mengkono-mengkono ndadekno kuburan masjid tempat ibadah dilarang karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilarang karo Nabi Muhammad sing jelas larangane kok. Hadisnya apa? Riwayat Imam Muslim, sing Imam Bukhari Muslim kurang kuate piye. Ngono. Mulane cara mono ini jarang diterus mereka. Jarang. Dilewati Pak sing model ngene iki. Nggih, dilewati. Biasanya dibaca kula nate nggih pasan ngoten niku kan maca kitab hadis nggih. Kula nderekaken teng mriku kan kula jamaah teng mriku nggih.
Biasane hadis iku dibaca tapi gak diterangno, langsung ngalih hadis liyane ngono ae, gak diterangno. Dia ketoke wis canggung wisan. Ngono wisan wis ndedeg. Mboten kudanan kok. Mboten. Nggih. Dadi ngoten nggih. Dadi biasane mereka iku sing wedi ngene iki dilewati. Ya diwaca tapi gak diterangno, cepet-cepetan terus nanggake ngalih liyane. Kula ngalami ngoten niku. Atau makna ini Diselewengkan nggih. Faqat naha mongko temen nyegah sinten Nabi anhu saking nggih. Berbuat seperti itu menjadikan kuburan tempat ibadah fi akhiri hayatihi ing dalam akhir hidupnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsumma innahu nggih. Mongko nulis ateme Rasul iku laknat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale utawi Rasulullah sallallahu iku fisyaki ing dalam keadaan menjelang wafat. Rasulullah melaknat man ing wong fa'alakang agawe sapa man hu ing ndadekno kuburan sing sebagai tempat ibadah, malah dilaknat karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho parah, dadi wong-wong sing merasa ibadah ning nggone kuburane wali, merasa ibadah, merasa amal soleh iku sebenarnya malah dilaknat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bolak-balik anggere muni wong nek wong soleh gak apa-apa, wong nabi wae ya soleh. Di atas dari wong soleh nyatane melarang, dan bahkan kuburane karo wong soleh sing dahulu yakni memang tak bahas apa para sahabat Nabi yo gak bangun, gak nulisi bahkan kuburane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu utai salat indah ana ing ngersane kuburan iku mindalika termasuk menjadikan kuburan sebagai masjid. Salat tok ning kuburan termasuk menjadikan kuburan sebagai masjid meskipun gak ono bangunane. Lah nggawe bangunan tok dekne gak dienggo salat sebenarnya juga menjadikan masjid. Mergo tujuannya dibangun mesti dienggo ibadah kan. Wa illam yubna masjidun, meskipun tidak dibangun masjid maka sudah dikatakan menjadikan kuburan sebagai masjid nek ning kono dienggo ibadah. Bahwa utawi mengkono-mengkono tidak menjadikan masjid, tidak bangun masjid, iku makna qoliha, makna ucapane Aisyah, khusya den takutkan ayyut takhoda. Yang to den dadekake apa kuburane Nabi masjidan ing masjid. Yani Bunda Aisyah kan muni ngene. Kuburan Nabi cara gak wedi didadekno masjid, mesti wis didhuwurno. Didhuwurno gak dibangun, didhuwurno ben ketok. Nggih. Lah sapa iku Ibu Aisyah takut dijadikan masjid, yani dinggone ibadah di situ gitu loh. Oh gak dibangunnya gak dinggone ibadah sudah ditakutkan. Menurut Ibu Aisyah termasuk menjadikan masjid. Fa inna sahabata mongko sate sahabat iku lam yakunu ora ana sapa para sahabat iku liyabenu nggih. Membangun sapa para sahabat haula qabrihi ing dalem kiwa tengene kuburan Nabi masjidan ing masjid. Jadi tidak dibangun kuburannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun nggih suarane pun mboten ketinggal nggih, wallahu taala alam nggih, mudah-mudahan kajian ini membawa manfaat nggih. Dan membuat orang yang mendengarkan bisa sadar nggih tentang haramnya membangun kuburan nggih. Meskipun orang tuanya sendiri nggih. Wallahu taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.